banget rasane atine pun ibu lho nggih. Ning ndak sawang kawit mau kok ya kaya-kaya mau meneng bae. Ngalamun jane sing dipikir ki apa lho wis moyo. Kepareng anggen putra matur nggih Kanjeng Ibu. Ngono nggih. Anggen kula olah kridane keprajuritan Gladi Adi Legowo. Dereng wonten kerampungan kadadak kula kapang marang Kanjeng Rama. Sampun dangu Kanjeng Rama kok mboten kondur-kondur. Napa Kanjeng Rama mboten tresna kalih Lesmaya lan Legowo Kanjeng Ibu? Ora kaya ngono kok nggih. Apa sebabe Rama anggon ditindak durung ora kondur. Ora teges Rama ki ora tresna marang putra-putrane ki ora. Nek Rama ki ngayahi jijiban durung ora kerampungan. Kula pujikke wae yo nggih. Rama mengko kondur kanthi slamet ora ana halangan siji. Amin nggih Kanjeng Ibu. Suarane Rama lagi gawe kondur nggih. Kanjeng Rama. Lesmaya kapang marang Kanjeng Rama. Aduh, kapang Rama. Kangen yo kangen ning aja kaya ngene. Ora kena aleman. Ora kena manja. Kono-kono ngalih-ngalih. Napa-napa Rama? Ngalih. Boten Rama. Nggih. Ora bareng ngene, ngalih. Boten Rama. Ngalih di. Boten. Hei! Tatana. Lesmaya lan Legowo menika kapan kalih kene-kene nggih Lesmaya Legowo aja ben tampa yo nggih ora teges Rama ki ra tresna marang kowe sakmono ki ora ning mbok menawa wae Rama ki lagi wae kondur sono kaya yo iso Nuwun sewu lho Ramani. Jenengan kondur kok benten kalian padatan. Jane nika wonten menapa? Wis moyo. Nggih kula Rama. Ngene. Iki nyat karo Rama. Kowe iki saya gedhe. Saya dewasa, saya nalar. Patrape ora pandhas kaya ngono kuwi. Iki kaya bocah cilik. Aleman, manja. Yo. Kowe iki calon prajurit. Sing keker, sing gagah kaya Rama. Tak lanang potongane klemak-klemek tidak peyek ora poklek. Kowe iki lanang apa wadon? Dirungokno. Dirungokno apa ora Rama dawuh ngene iki? Nggih Kanjeng Rama. Ora kaya ngono kuwi meneh. Kowe iki kanggo conto adimu Legowo. Sing gedhe kaya ngene. Terus sing dicontoh sapa? Dirungokno apa ora? Nggih Kanjeng Rama. Duwe kuping lho, kuping dawa lho. Nggih kok. Duwe kuping iki dirungokno nek Rama dawuh. Lagi ora panggih. Legowo kene. Karo Rama nggih. Kok nganti salah kumpul dadi ora bener ditenono. Kowe kuwi bocah cilik kumpul sak kumpul iku aja sembrono. Upama nganti kowe mengko salah kumpul, barang dirandang tarang saka bucuk, nggawa wilange wong tuwa. Krungu ora? Ora leman. Rama kuwi prajurit sok tindak suwe ora kondur. Dene ora tindak kondur terus do kaya kowe-kowe ngene iki. Balani ora? Ngono kuwi. Ngono. Ngono bener ora?
Gina, Si kula Ramani. panggula wenehan putra sawutu endak pasraske marang Gina. Dadi ngene carane didik marang putra. Kang putra ngedai lepat menapa Ramani? Lho kaya ngono kok takon. Kaya ngono kok takon. Lesmaya Legawa iki wis gedhe. Kudune diajari dewasa. Ora kaya cah cilik kaya ngono kuwi patrape. Aleman. Kanji sampun lintang manili Lesmaya lan Legawa menika awit kapan kalih panjenengan tindak jamu mboten wonten kondur ya Ramani. Dari bocah kaya ngono ki ora salah. Bocah kaya ngono ki ora salah. Bocah kaya ngono ki lumrah. Apa piye? Yang ini lho. Cetok bocah ora bener, wisine dibelani. Dadine bocah gleleng. Yo, seneng. Saben namo duka dibelani ibu, yo seneng kowe. Yo. Bentino dibelani ibu niki seneng. Seneng apa piye? Kowe barang ki. Wong ora bener kok dibelani. Mulane dadine bocah kaya ngene. Iso-iso dadi bocah kogong ketanggung kepomo ora sida. Tawa ora toto. Lho. Kaya ngene iki lho. Jenenge wong omah-omah ngene iki wis bener apa ora? Ana garwane tindak rawuh mung cukup jagong kaya ngene iki. Nyuwun parapunten nggih Ramani, ngantos kula menika kanten dengan nggih kepareng badhe ngesakaken dahar. Injih sedap nggih Ramani. Hai, bojo wis puluhan tahun. Kewajibane wong wadon kok dadak takon, ngenteni wong lanang nembung kebiasa temen. Monggo Ramani. Udahar ngene kok dadak laran takon. Lah wis dadi kewajibane wong wadon to lah karo kakung kuwi. Injih nyuwun pangapunten. Pangapunten terus. Lah gina, Dawuh. dahar kanggo aku bener iki apa kleru? Leres Ramani. Iki bener. Yo pancen iki. Injih. Karepmu piye? Iki lumrah iki pakan bebek, pakan pitik, pakanane kewan. Wong sego-sego tok ora ana apa-apane ngene iki. Kurang apa piye duit? Mboten Kanggo tuku iwak. Kalau dipun suwun kalian Lesmaya lan Legawa kok Ramani. Piye? Oh, dadi iwake dimakem Lesmaya karo Legawa. Terus iwake entek mung kari sego-sego iki. Ngono. Apik. Wong tuane weruh ya mung meneng wae. Nek lawuh kanggo wong tuane kanggo ramane dipakem anake ya meneng wae. Sing anake padha ndene. Jauh katimbalan kula Kanjeng Rama. Maju deh. Maju. Iki mau iwak dimakem, terus kaya karo Legawa. Leres Kanjeng Rama. Kok ora segone sisan dimakem. Ben sisan Rama ora usah dahar. Kok mung cukup iwake. Segane ora enak kok. Dadi sing enak mbok makem kowe, kari sing ora enak iki didahar Rama ngono. Rama arep dahar disisani Lesmaya karo Legawa ngono ya. Boten kados ngoten Rama. Nyatane wae iki. Ora. Mongko iki kangem Rama. Lho kok kowe kemlantang bocah-bocah wani ngisani jare wong tuwa. Dimam pisan iki saya. Kowe Rama ora jare apa-apa. Ayo dimam pisan. Rama ora jare apa-apa. Ayo lihat. Imam. Ayo Imam. Anak-anak
kurang ajar. Wani nyiksa wong tuwa. Dadine bocah apa? Asuhane satu. Yo, arep kemarin kan romo. Pancen romo. Ya ngono kok iki. Ya ngono. Apa wis gede? Yo, arep wani karo wong tuwa. Arep wani karo romo. Ini ulangan kamu. Iya. Banyu panas iki. Iki banyu panas bukan. Ramadan. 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 Iya. Ramadan. Iya. Kamu jangan siap. Ramadan. Apa? Sambat apa? Kowe motor tidak. Kowe pintar.
iya. Mergo kowe wis buta ora ngerti dari jagat. Tur kowe wis tuwa. Aku wis bosen di bojo kowe. Pokoknya kowe buta. Bilang apa isen apa sira sandang. Aku duwe bojo, parandene bojoku buta ora ngerti apa-apa. Kula ruwet. Wiwit iki kowe tak pegat. Ibumu ora ngerti dalan. Ibumu buta. Ibumu tak pegat. Kowe melu ibumu. Ora kok melu aku moh rumah kowe. Jangan rumah ibumu. Bisa-bisa kuat diri pati dengan Kanjeng Rama. Ibumu tuntun metu kopi daneman. Ibumu tuntun jangan lunga dia. Ibumu kowe lunga. Kowe lunga. Bojo tuwa anak loro minggat loro hae wong lanang yo ngene iki sugih akal bojo wis tuwek iki pegat kon minggat rabi sing enom yo ora legina lunga minggat sak anake aku balik dadi Joko meneh. Ngene wong lanang kok ora kepengin kaya aku iku piye? Waduh mati aku. Sembrono aku. Nek nganti legina Lesmaya legawa. Lungane ngadep Kanjeng Pati. Dur pradul. Iso-iso aku jejalake saingbas napa pidana mati aku sembrono. Waduh piye? Oh, pangrang-rang akal. Senggolo. Senggolo. Senggolo, sowan. Ya, Bu. Senggolo! Balik! Kula wedi mati. Piye? Piye? Kula wedi mati. Sing arep mateni dapuramu iku sapa? Lah niki. Upamane kowe mati iki lho tak ngopo? Batangmu tak ngopo? Lah terus niki napa? Apa iki? Senggolo. Kula biyen kowe Bromo corah. Kulino adus getih, tegese kulino mateni wong. Ya ora? Nggih. Kowe tak jandani, tak bilasi jiwamu dadi apik, kowe dadi adikku. Neng pisan iki aku perintah karo kowe, Senggolo baleni gawean awas. Tegese kula kedah pripun? Kowe tak perintah mateni wong jendika dawuh. Nggih. Ampun wis kok pateni. Kentir.
Koplak Senggolo iki. Senggolo! Balik! Balik! Kowe tak perintah kok mecahi tiang. Kok kowe terus lunga? Kowe ngerti sing kudu mbok pateni? Wis dereng goblok. Wong urung ngerti asepatene kok mangkat iki. Ya terus ingkang kula pejahi sinten? Aku njaluk wong telu iki patenono. Napa malih namung nyawa 3. Bebasan nyawane wong sak desa. Sampeyan utus mateni nggih. Aku butuh wong telu. Sinten mawon telu ilangi. Mateni wong telu sinten? Legina, Lesmoyo, Legowo, Patenono. Prai bos, prai. Loh. Ini. Pripun? Abani. Legina, Lesmoyo, Legowo, Patenono. Prai bos. Loh. Leleng. Ya, kula niki mboten edan. Nggih. Kula niki tiyang waras. Terus Ndoro Ayu Legina, Ndoro Bagus Lesmoyo Legowo. Niku wonge sae. Iya. Kula pinten niku digemateni. Dipinteri. Lho kula kok mateni. Dan pripun? Kowe ning kene melu sapa? Derek jenengan. Nek ngono sing apik ora Legina, ning sing apik aku. Sing sandang sinten? Mergo ning kene sing kuwasa aku, sing apik aku. Alah, sing apik Ndoro Ayu Legina Lesmoyo Legowo. Sampeyan tiyang elek. Hus. Kowe aja sembrono. Nggih. Kowe aja sembrono. Lho kok sembrono? Aku apik. Apik niku lah kandhane sampeyan. Takoni wong-wong niki nek sampeyan apik. Janji wong kuwi muni apik. Kowe tak idiak ning kene. Boten trimo ijazah sebelah. Legina ki elek, sing apik aku. Mas sing kuwasa ning kene. Kowe kok nganti wong semene ati ngarani aku apik, tak idak ning kene. Nggih, ora. Mang jawab e. Kula iki apik napa elek? Oke? Ora sing kono iki, lho. Apik napa elek? Malah do ngewangi kowe. Lho wong elek kon ngewangi. Elek, boten trimo elek sampeyan niku. Sampeyan niku wong lanang bento. Bojo dikeloni enak kon mateni. Bento napa boten? Bento napa boten? Ini anu kae. Kurang ajar. Sengono ini. Pripun? Kawani. Pilihane loro. Napa mawon? Kowe mateni Legina Lesmoyo Legowo karo ora. Lah ngono. Nggih. Nek kowe gelem mateni Legina Lesmoyo Legowo, kowe urip. Lah nek kula mboten purun mateni Legina Lesmoyo Legowo, sing tak pateni kowe. Lendi. Nggih, wong kula niki abdi sampeyan. Upami kelampah kula mejahi Ndoro Ayu Legina, Ndoro Bagus Lesmoyo Legowo. Dosane mboten kula sing nanggung. Lho, dosane tanggung sampeyan. Perkara nanggung dosa gampang. Lah kok gampil?
Kowe mateni Legina Lesmoyo Legowo. Aja wedi dosa. Dosane sing nanggung ora kowe. Lah terus sing nanggung ora aku. Lah sinten? Wong wedok-wedok gulampang. Alae jaluk lakoni iki. Tak tanggung aku. Estu dosane aku sing nanggung. Kula patenane. Pateni. Legowo mati bojo nom bakal teko persiapan gini wong karo bojone dhewe ae. Apa? Apa kok lirak-lirik nyawang-nyawang ngono apa? Mangke rumiyin lho Kak Mas Ronggo. Iya, matur piye, Jeng? Aduh. Lah, dalem katemenggungan kok bisa besi kados ngaten. Oh, jogan regeti kita. Sego kocar kacir kita. Piye to sampean iki? Mergo saking senengku aku bakal dadi garwane Dyah Manggaranti. Sadurunge panjenengan rawuh iki mau, aku syukuran bacaan ngundang cah cilik-cilik. Lha iki percaya? Lho. Tak syukuran terus tak jak maem bareng-bareng. Wong dasare cah cilik maem rebutan segane kocar kancing lho. Terus ngaten. Iya, wis ora apa-apa mengko dicepuke aku terus sing Oh, ngaten iki. Kak Mas Ronggo wis. apa? Kula sampun kaguyu boten dalem kali. Menapa kepareng kula badhe diperiksa wonten dalem katemenggungan. Sak leker genon dalem katemenggungan sawutuwe kagem Dyah Manggaranti. Tali tinen Sebangun nggih Kak Mas. nek ana sing kurang gek dangen dika. Ngaten iki. Apa kasure kurang kandel, apa kurang piye? Lah, iki mangkok ditinggal mang piye, Cak? Buak-buak marai perkara ae. Kang Mas. Kang Mas Ronggo wis pokok. Dyah Manggaranti. Piye? Kurang apa? Wonten sisih sing wonten niku kok wonten ageman alet-alet niku ageman. Ten Kang Mas. Iku mang kondi. Wonten sentok sisih tengah. Mosok Nggih lah kok wonten ageman alet niku agemanipun sinten Kang Mas? iki sandangane bocah ya. Iki Nggih. mang anake sapa? Kok iso salin kok ora digawa mulih kok mak tinggal ning kene. Sik. Tak Niku iling. wonten dalem sentok lho Kang Mas. Iya tak iling-ilinge. Wonten panjenengan iki. Lagi kelingan aku jeng. Menapa? Jebol iki malah agem aku dhewe. Iki agem aku nalika aku isih bocah. Zaman aku cilik iki tak agem. Liyane wis do rusak ilang kabeh. Mung kari siji iki. Mergo zaman aku isih cilik, aku nek nganggo iki ketok pantes, ketok ganteng mulane tak nggo kenang-kenang. Nggih. Nek ora sen tak buake ora. Ampun Kang Mas. Ampun menika kangge kenang-kenangan rikala penjinaan kota tasih. Iya. Timur ngaten to. Iya. Ibu tak wangsul kene Kang Mas. Yo mateni kok. Ya iki ilat ora lunyu iki ra konangan iki. Kok yo ora digawa pau piye? Kang Mas Ronggo wis pokok. Kang Mas. Apa neh? Aduh, nek priyane kok dispunti to? Piye to, Jeng? Lah, ngendikane penjagi sejo kok. Lho kok wonten ageman, wonten sentong ageman bayang ing kados ngaten. Menika sak ageman kula bayang lho Kang Mas. Iki apa neh? Lah menika agemanipun sinten kok wonten dalem sentong? Iki Lho nggih, cobi. saka penganggepe Dyah Manggaranti iki wis sapa? Lah menika nek boten garwa panjenengan apa sing Lho bojo piye to?
Lho aku iki genahe Joko kok bojo iki. Joko lah kok wonten ageman kados ngaten ta Mas. Aja salah tompo jen. Pripun? Aja nganggep iki weke bojo. Nyatane ora, aku Joko. Iki nggone wanita simpenan. Ora. Lah mboten wonten kaya sedok menjenengan. Aja sembrono karo ageman iki. Ya wonten menapa? Iki ngono agemane Kanjeng Ibu jaman isih sugeng. Aku kuwi anak tunggal, anak kesayangane ibu. Iki agemane ibu kapundhut, iki tak simpen tak dereng isor bantal nek aku kangen ben ngimpi ketemu ibu. Kualat, dan balene kualat. Iki agemane wong mati, agemane wong mati. Bojo iki malah operasi ae. Aduh, bojo sengsek menenge ra karuan malah guri-guri to kan mateni wong. Iki urung kanggo rong dina wis ngene. Aduh, ya. Kang Mas Renggo Bos Proko. Kang Mas, pun kula nyuwun wangsul kemawon. Mboten dados garwa panjenengan mboten napa-napa. Ora usah kurikan to. Nggih, pun kula diwangsul kemawon mboten kuat. Kula nek Sing marahi ora kuat apa? mangke rumiyin. Jalarane opo? Panjenengan iki ngendikane se Joko nggih to ora ketang Joko tuwa. Iya. Lho, lah kok wonten ageman ngeten iki ageman apa niki Kang Mas napa? Ya Bang Bali. Lho kok ngono bae mangkon ki ya ampun, ya ampun. Lho ngene kok ditinggal. Iki agemane sinten Kang Mas? Wangsul kemawon. Ya sik. Gosek. Carane ngeten iki malah ati. Dereng dadi garwane wis loro ati lho nggih. Bisa semene gedene iki. Aduh. Oh nggih. Ukurane sinten niku panjenengan kok ampun gorong. Eh. Panjenengan ampun gorong wis. Pancen. Bloko apane? Tak kandhani. Pripun? Dalem katemenggungan. Aku ora Joko. Urip ijen. Aku tansah kasepen. Ben omahku ora sepi. Aku seneng undang cah cilik-cilik iki lho. Iki lho. Tak kon dolanan ning nggonku, tak kondo gojet sak senenge, mulih tak sangoni. Iki aku. Iki mau cah cilik-cilik dodolan kene, perang-perangan, anut ketoprak, ana sing dadi macan, ana sing dadi ula, ana sing dadi wedhus, ana sing perang-perangan. Anut ning TV-TV kura-kura ninja. Lho sing tinggo kok malah iki ngene. Lho bocah iki lho. Wah, marahi neraka, marahi perkara buah. Ngaten lho atine kula nganti tratapan nggih panjenengan ki nyimpen wanita lho Kang Mas. Iya wis retak ngono kok ya kari. Aku kok Dan saestu ngaten injih Kang Mas. Oh ngaten. Panjen ana ing Tilam Sari barengan karo pentakan. Kula dherekaken monggo Kang Mas. Sakit dan goblok batin. Loh, ayo bro. Wonten Paman Srenggala Bata Pusaka badhe merjaya Kanjeng. Paman Srenggala arep mateni karo ibu. Terus Kanjeng. Apa bener Srenggala? Apa salahku nganti tekel bakal mateni karo aku? Ngapunten Ndoro Ayu. Ngantos kula badhe mejahi panjenengan laning putra kekalih. Punika boten karep kula piyambak. Ora karep sapa karo dhewe terus sapa sing kumulan karo kula Srenggala? Kula diputus ngeronggo puspa. Srenggala
kula ngertos pundi ingkang leres lan pundi ingkang lepas. Menawi krampah kula mejahi panjenengan lan ingkang putra kekalih. Dosa napa ingkang kula sandhang? Loro ayu. Menawi panjenengan kersa panjenengan badhe kula ungsekaken wonten ing gembong ten griyane sederek kula riyen nggih tiyang nakal kados kula neng awake bejo leren brandal nyalon lurah dadol. Menawi panjenengan kersa panjenengan badhe kula nunutaken gesang wonten griyane sederek kula. Matur nuwun banget Srenggala yen pancene kami pen kula magelan anak-anak. Sepisan manah aku matur nuwun. Kersa monggo mlampah alon-alon Ndara, monggo.